Wis tak marane ning pos. Oke enak ning pos. Kuwi ngono jenenge tlisipan. Gimana? Motor mogok ya biar iso benakne. Ngono lek muni biyen tukang ngeti. Untung kok motorku enggak colek kene peh. Sudah tak colek pada malam minggu kayak ini. Lawan. Ya wong tapi Iya le, nek ora? paling ya kena bu, nggak bisa. Lek no, Pinter bae anakku. Muga-muga sok iso duit-duit gak punya dhewe ya le ya. oh, ini bu. Iya ada langsung mau acar apa nanti? Duit belanja kali yang pasar. Untuk barang-barang entek. Demen aku le ngene iki. Ajar tenanan berarti le. Di bengkel lek nyeluk bengkel ya. Wong loro tak golek iki kok ora enek barone kene kuyak. Lah nyapa? Ngapa jane? Banyak nih motornya ben belum. Piye jane kena ora? Kena. Wong lek muni biyen tukang ngeteng lho pokoknya dandane kabeh lucu lho ora iso ya. Ala wong kaya. Menjadi ketek. Memper dandan motor nek. Iya mbak deh, situnya pasar pernah kena kadung maca. Ya sida to mulane tak anteni nek kene, mung batin kula wis ngerti kok Wong kene cek salen mau tinggalnya jopo aku piye ro kok ya. Karo ngino iki mung lho bae dandan kok ya pinter to adikmu. Lah ya, kok dongakno lelek. Mui duite akeh, sedikit nih bengkel ngono lho. Amin. Ya, udah ngono. Sik le ibu yang pasar, engko sarapan ya. Ya, Kul omongan lek ketek loro engko rene, omongan lek kopine rung buka. ya. Arepe tak terne kaya wong loro men. Oke masak mene. Mbak kaya Bu Dira. Ya ngalah. Itu sih. Sopir ngomong lewat jelas awan-awan motor yamu ono somat yo tahan di motor yo ora nang sak klimat mbok piye ngono alah Dino-dino ngomong ngene tok. Ya. Urip kok. Gila apa ya? Aran. Bukai shopping. Nyampe mana? oh iya berbang mandor penak apa disusul iki halo Pak Halo. Iya. mau jenengan Di rumah. ada nyuwun tulung Ya lu tolong apa?
Anu kalah ngopi ngriko lho, Pak. Wis ngopi nang omah iki. Terus piye karepmu? Nggih, mungkin mbak cantik kan bukan griya to. Jadi ngopi ngriko. Wis bayari sapa engko? Wong to gampang mungkin bayari. Cukup gampang kaya jamu cilik kuwi. Terus susu gak? Iki susu no, masakan dengan cepet mawon di konteni. Kalian mungkin ngopi-ngopi ngriko. Ya wis, entanane ning kono. Aku tak anu sik. Toto sik kok tak bisa ning kono. Manggonmu ning ndi? Iso ning ndi? Gitu pas niku no, Pak. Kosmu sing tau ketemu kae. Nggih, pas niku lho. Nggih ketemu niku. Oke. Entanane ning pos. Daluno. Oh, nggih, siap. Gotong-gotong pas ngopi Pak nggih. Ya, oke. Yuk, jalan. Nes, jarene rada engko ae usule. Ben kepanasan dhisik. Aman iki. Aman rogin dihapusi. Alah. Oh, Anas. Nyapo nih? Berenang dhewe. Wong kucluk. Iya sih. Ngantuk. Ini apa ora hujan nih? Aku turun ini Mas. Mandor wong sumen. Woi. Gawe yo apa masa kucing. So, ini udah mandor wong yang. Apa ini? Bau ada kucing, ada pitek. Salah. Kok merinding dong? Sama dengan demit mungkin. Syok. Oh, anjak jadi. Demiten. Patro sopo? Ora lho jane omahmu nyandi. Omahku iki bengkak kono to, Mat. Lah kok iso keleleran nek pos kampling kene? Aku mau ngenteni. Bang Mandor takon jemput. Lah wis terus arep nyandi. Bang Mandor ngejak ngopi. Ini warung biasane kono. Uber baik cantik ae asline. Ngejak aku ngopi kok ngenteni ning kene, kancane sowi. Lah kok apamu moro yo kaget tau. Lho ning kene gremeng dhewe kaya wong edan. Ya orang ngenteni Bang Mandor panas-panas silir-silir yo penak nek bedak ning kono ambek keturunan aku mah. Aku emang loh. Wis ning sor kono arep nyandi. Kaget dia. Aku rono. Lah, kok depis ning sor kono? Jarak awakmu kuwi ya ora kaget ya. Kaget pula kucing apa asu ngono ki bae ketek malah sing teko. Kayak nunjuke. Iya, iya. Ora nek barang sawang ngene nek apane. Kaget tau. Terus piye iki? Lah sirmu nyandi mengarepe. Lah karo rono Nyamae? ngeses ning di kono. Malu-malu lho. Ngopi ya lho. Kalau ngenteni Bang Mandor. Terus ini duit aku. Alah gampang kok duit. Engko Bang Mandor digarap meneh. Kon bayarin neh. Enggak awakmu lho sing ngomong. Ya gampang kalau sing ngomong gue. Tapi jadi sing pinter kowe. Enggak aku bolak-balik mengkonangan. Angger mbok sauri kok takoki sauri. Wong lu penak. Tapi lu sing mbuh dhisik awakmu. Yo tak rombongane go. Engko terus awakmu dinilai ngono lho. Yo gak. Lah piye?
aku sing ngimbangi omongan. Oh. Tapi yo panggah awakmu sing buka dhisik njaluk. Oh. Aku sing ngimbangi omongan. Wis dadi dodol nek dhisik. Oke, kau kerjain ya Bang Mandor. Iya. Wong kan powe nak. Yo. Kau usah ning Mat. Ning kene wong apa rene? Oh, kene kene. Kene. Sumpuk telu no guntingan. Wis. Mlaku wae lah wong gak motor yo motor lu gak ngono. Gak motor yo mlaku. Mbok wong apa rene omong. Disusui aku. Oh, keparam. Saya ngelak bareng. Lah ndi lho Bang Mandor. Jarimu rene. Mbok ngomongi Bang Yoran. Ora suwi ngono ae. Rencana nang kono lah ngono. Oh ditinggal ya. Cuma kabar. Nek gue lawang rene. Ya ben nyusul rono gene royo. Itu Pak apa? Mlaku no. Atau lamat biyan. Apa semburitan kene lho gelis. Cuma mungkur apa enak aku Bang Mandor. Lah aku lek liwat kono ya dom kono lek mlaku itu kene trabas. Oh, Surpring karena Bang Mandor gak penang wong rene dhewe gak enek. kan iki lho Kang lek. Ya yo. Pongwar, Mas. Trabas surpring kono lho gelis. Semburitan. Lah kalau Mandor ditinggal ben merono ya. Aku ben nyusul rono. Ya wis. Yo. Kenapa awakmu nyelebung dhisik lho. Yo yo. Dek. Nyandi cah kowe. Ngomong ngongkon nyusul, wis kok kene ora enak, karepe piye cah kowe. Jal tak telepone. Dah. Kena iki. Dah. Endi yo? Keng pasar. Belanja to? Nggih. Lha iki sak pedus niki. Lha numpak apa iki, Mo? Sampah. Mriko wae nek. Oh, numpak ojek. Nggih. Jenengan nak tem mriki? Aku ki mang ning omah, Nggih. santai. Terus ditepun kancane somat. Jinggot lho yo. Wah. Ben. Ben, iko ngon ngeterne. Nyupuk montore ning warung. Oh teng warung kula. Bar kuwi tak omongi, yo wis entanano ning kono. Kon ngenteni ning dinteni ning pos kapling. Aku teko kene. Wis ora enak wong. Nggih, mboten enten. Lah yo wis ora enak. Ora ngerti, mung telepone ngomel ngono. Kon ngeterne nyang warung. Piye to jane ketek ben yang Kok foto ngene ketek stok iki kan. Bang Mandor iso diuncak tancik. Iya. Sing sitok tukang ngapusi, sitok ngongkonan, kok kene dihapusi nah. Mosok ketek kali niku sing sabar kowe ampun. Tapi wis tak omongi, nek ngejak nang warung sing bayari sapa? Omonge Jenengan genah nih. ya tak genahne no. Kanjang ngripun. Wes omonge wis to gampang, Bang Mandor. To tak urusane kabeh. Muni ning ngono, Pak larene ora enak. Pak bocah ra enak. Piye kuwi? Salah. Iki keren. Lah sing teng warung mriki lho, mriki kita sik tutup tasik jojo. Lah mulane kuwi. Bari kita tinggal mulai nase ae. Cobi ditelepon mboten kenging. Gak kena tak telepon. Paling yo paketane entek kowe. Awan dereng buka kula mau Oh. janji. Nggih, Nggih. monggo, monggo. Nggih, nggih. Monggo. Ya, hati-hati. Nggih. Kadung teko kene, cara anak, telepon tak kena. Tinggal uyar-uyur ae. Tapi yo ning warung, warunge cek tas mulai kok pasar. Dolan ae, uyur-uyur. Kancane iki lho nggo wabon. Ya wis. Tapi ora ngono to mbok lek mlaku iki beh Aku musuh kue kok panggah rapener to dul. Bih, Mbok Dik, nyapa neh. aku arep takok. Bang Mandor ki bojone sing ndi?
Aku penyeruh to, Dul. Lah meng nek kono ra gem nakoni wonge dhewe, mbasa saiki takon aku terus aku lho penyeruh. Terus aku kok takoni aku kon takon sapa? Karo yo wis to yo rasa ngegas kok relae. Lah pancene aku ya ora roh kok Lah ketek-ketek loro kae. Bojone sing ndi? Beh, aku ya ora roh. Aku ya ora tau nakoni senajan kuwi pelangganku, aku ya ora tau takok kowe bojomu ndi, bojomu pira ora tau takok, ngerti? Tapi ya rasa melilik nombok De. Yo bene kowe pangah kenyeh ayo Ayo mulai. Oh. Biasane lah wong arek gayi belum dijaluk tarung ya Mbok De. Sayange musuh murenek wayah mureng-murenge kancane lho sing remuk. Cangkemmu. Golekna lekno. Ngengkel ayoan. Lah suwi ra taro kok. Nyebut ayo. Loh, rumah kamu cek ayu loh. Mbok demu iki. Kene ayo nyang dhuwur, kene yang isor iki. Loh, piye. Lah kok tarung ning karo somatnya piye? Padha semeter kotore. Wondasmu kuwi. Lah piye njalukmu sing piye piye? Lah kowe oleh palik somat kowe ora sedih kowe. Kopi njaluk, mangan njaluk, nyanti njaluk gonceng. Ki aku yo ora iso numpak motor. Sibuk malahan. Lah iya, golekne sing duit akeh ngono kuwi iso nukokne omah kowe barang. Yo, ayo mulai. Blasak delok tomat madem yo. Alas tok lho. Sing ro dalane aku. Lah iya to matane aku. Bisa. Aku ya gatel ki lho. Ora Lho, saya mat. Gatel kabeh aku. ora kok. Makin mudah ki mang. Apa wi? Sekecil akeh lho, latang bareng lho. Oh niki lho Mbak De. Warung kaya ngene kurang tepak lho Mbak dijane no. Kurang higienis, ya bener silir-silir, tapi tidak-tidakan kaya ngene kayak sampean mlebu metu waduh heran nek mung gawani panganan. Wis lek enek wong iya esis ngono. Kurang nyaman, kurang bersih, kurang higienis ngono lho Mbak De. Makane pelangganmu ikat biyen sampai saiki panggah ketek loro karo Bang Mandor ae. Piye wis mau pikir tenan porong lek golek kontrakan di warung. Yo, aku manut awakmu lek ngono kuwi. Wong aku duit yo ora duwe. Wis tak omongi to, duit ora samok pikir. Penek tenan kok ora. Kok sanu aku nyusahne awakmu ngono kuwi. Lha lek aku muni sanggup piye mesti enek to Mbok De. Kok karek manut kok yo nyeleram. Ngene iki aku yo mesakne sampean ngono lho. Engko lek enek apa lek warunge sampean apik pelangganmu akeh engko rezekimu kan tambah akeh to Mbak De kena celeng-celeng tinggi kocin omongmu pengen kene bengkel kocin barang Lah kuwi sok ngitunge piye? Engko aku rung duwe dhuwit genep terus moro-moro pok tagih ngono. ora kuwi duit nganggur Mbak De ngono lho Berarti longgar. iya sak firmu lek mau balekne ngono lho wong aku yo tinggi ponakanku dhewe Ya wis lek ngono aku mes manut awakmu engko lek anu golek nyanti ngono no. Tapi Iya. aku melok. melok yo tak karo tak golekne pandangan to karo tak takok-takokne kancaku Ya sing penting sampeyan ki ACC ngono terus aku kan yo golek pandangan. iya. Engko kocin barang dinginane sak jak omongan tak tekonane. Muni piye, Oleh Tay? pandangan apa ora? Yo gelem sakne sampeyan yo ngono lho. Ya wis wis matur Anyel, suwun ya Ra. Nduk ya. Muga-muga rezekimu tambah lancar, kowe nulungi Amin. mbok demu Amin. di sekolahne adikmu. Heeh. Lah yo ngono lho. Sing tak pikir ki sampeyan iki lho tuwek, bojo ora duwe. Mulai awake kesel-kesel lek gering sih susah yo aku. Iya. Kocin sik sekolah pisan ngono lho. Engko lek buka warung menoleh bojo ya. Bojo ae sembok pikir iki yo Lah yo penting kok. kene lho sing nom sing payu ae meneng ae kok mbok dineker ae. Lek awakmu rasa rapi dhisik. Lah piye? Ya wangono aku dhisik. Lah lek aku sing wis kadung rondo kan ya tak golek bojo. Beh, selane yang no kancane. Oh, ya
malah ngetek ya mbok dini. Ya wis lek ngono-ngono ae ya. Ya wes. Cuma ketek-ketek loro kamu kok ya rare ini dengaran. Kalau Pak, gak cantik. Wis teko, iku sing tuwa aku sing nom ya. Enak kentenan ora ora. Iki aku kasih nom. Lah kayak mbok Dik, ketek loro dirasani teko kae. Lah dalah. Panjang umur. Oh. Betam, kerja nanti. Kae kerja. Lah mentor kamu mari Bagong. Lek sak rohku meng wis sesuk meng. Terus, Tapi ya jajalan. Mang dijajal cae kena aku arep yang pasar meng. langsung gue kene ya. Eh. Jadi, mentor mau makan tadi. Kena ya engko jajalan to. Ya, sering gue. Ngombe apa saiki? Panas. Atas ya, Mas? Es teh. Ya, atas. Apa? Atas. Es teh. Ya, ada ayo iya. Atas iso semua. Sing sitok kayak noya Dik. Rasa muni atas. Iki rasane piye kok? Atas. Sampeyan mau kasih Mbak? Oh pasar aku, Pak. Karo sapa? Blonjo ngeteri mbok ditemui blonjo ketok dagangane ndak kabeh. Ora semayan ya. Ora. Aku semayan karo wong. Sane soman ya. Mengharap. Ini wanita baik-baik kok padak nih. Yang pasar yang oleh-oleh. Lah iya. Kok siram bayar. Yo kok tegene blonjo mending go olah-olah ta yo. Ini jero kae to. Iki kok rene no. Oh, lha sampeyan iki lho urung tak toto sing wis teko dhisik. Kok yo Kowe ku lho penggah oleh-oleh iki. Mangan oleh cekakaran sing bayar sapa Bang Mandor kuwi arep ngakali neh kok. Ora lho, sing ora omong. Iki dituku wae yang ngono iki kancane genah. Lah wong kowe cekakaran mangan wong sarapan nang omah bolos kamu mangan. Timbane kena emah. semoga Ini kenapa? Kenapa? Mah. Enak ya. Enak malam. kita untuk kancil ya ngono ku lho, Pak. Jan gumun aku. Ayo. Hargae. Oh, gentong ngono adae. Lha iki cah cilik iki pontek ya sakmene gedine. Ya berdoa karo dirimu lah. Kan pengertian. Ini Saiki kok enak. Anggere ini lo pesenmu es, lek gak ngono kopi. Mau sekali-kali pesen mangan, mulane tak gawak ning bodi ngene iki ben pesen mangan. Bisa lu mangan tapi ini enak. Aku mangan betul. Soto kene Iya, kene wong impor manganane ya burger ya, Mas. Loh, lha iki mong gak sitake rapot jak rene, Apa ya? Bang Mandor. Aku mau ketemu omongnya ngenteni awakmu. Kalau temen dia, Nek pas kono no, lah Mat. Lah. Piye iki? Parani kono no. Ya semayan, Nek. Oh. Apa ya? Kowe ngene ya. Minta anteni. lho Anda. Kurang tuwa lho. Lah kok wis nyicil. Nyicil apa to, Mbak? Nyicil piko no. Banjur apa ngegani bro ya. Kowe to, Mbak? Marane ning pos. Yo. Yo. Lo mandar ora anak ning pos. Tenan toh. Tenan piye to? Wong lho gak enak ning pos. Wong bar kok kene. Ora lho. Jadi wong loro kan mau piye to, Mbak Den? Kok panggah hubungan golek-golekan lagi kok panggah pelisipan ae. Piye nih? Mun aku jeneng ngalang-alangi. Kowe iki lho, kancamu kalau pikiran. Nanti Bang Mandor. Ditemi mengapusi ki an kok. Mono pos. Aduh, tapi ku keri pisan tak tes ning warung. Nanti yo. Para nang omah.
kok sik to. Kancane ngombe kita keselak no. Yo bene tuh mubeng-mubeng wong loro. Kok mubeng-mubenge. Lek engko golek-golekan para panggara petuk. Ya iya. Yo bene kene yang penting menikmati es. Engko lek wong loro ora petuk-petuk dhewe to. Saya ben wong loro. Salah urung cerak. Sale dua kete kok muket aku ngomong budrek kok sale. Isi to nyosor ae kan. Iki mepak-mepet iki nyampo yo an. Yo pendengan suasini. Suasana. Suasana ya ado nek kene yo. Ben uyan-uyan loro. Mulai rene dhewe jarno. Nanti tutupan nomor anak mau ketemu yang pas yurena kena pusing ya bang nyanyi yo ya kita bisa di rumah Bang, Ramadan, Bang, masa orang metu, tapi nyanyi, tapi jadi betul mau yang warung, marah aku nang pos, nyanyi yo, wah, karmu juga naik. Udah Irena modal dia ya. Itu jane mat kancamu ke Mang. Ya ini yo engko ben ngukur-ukuran wong loro. Kurung-kuran piye to, Mat? Lah sijine Rene, sijine Rono. Lah sing kono golek Irene. Lah iya jenenge ngukur-ukuran. Kuwi ngono Jenenge tlisipan. Ora lho. Jadi wong loro kok piye to, Mbak De? Kok panggomu bukan golek-golekan lagi kok berapa habis simpan ae. Kok nak jalan ngalang-alangi. Kowe iki lho, kan kamu kalau pikiran ngomong aku jare. Oh, kok gak ngopo ngono. Cek